kula nyatenengenah angwakili saking Bapak Ratno Dalasan Ibu Sri Suwarni Sarjana Wiyata ing rikala menika amasrahaken Sekar Cempaka Mulya Sajudu pun bagus Rilo Aji Pambuti Sarjana Peternakan Dalasan Dihayu Cici Iria Anggreni Sarjana Pendidikan. Panjenenganipun Bapak Ratno sekalian garwa masrahaken pinanganten kekalih rayi kula Bapak Suwana sekalian garwa dipun tampi kanthi gembiraning manah. Nir ing sakara-kara ya nggih.